Oke, okay, bolo. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, uh, kembali lagi. Karbu uh, caike, gitu. Sing penting semangat pagi. Jangan lupa sarapan. Untuk semuanya jangan lupa ngopi. Jangan lupa ngopi. Jadi. Untuk hari ini acarane pengen dilok liwonan Jangan dilok liwonan nih, ya mau lewat Kan rot-roto ngono kewon kan Dilok dok, dilok dok Terus lewat, nyawang Bakule, sengayu mm, Nyawang opo sing jelas sing lalu lali tetep panganan sing <coughs> lalu lali tetep panganan jadi kuwi gak eri mesti ya panganan tentunya ya tuku orang jaluk ora jaluk bolo jaluk mangsane ngene mbahmu piye bagi yang kemarin saya kasih kejutan dan aku ngonten ini aku ngonten jelalahi gak patah kita satu gak pati ketok neng wong ketok berang detik tok jadi ini, ini konten ku konten short vlog short vlog jadi es pokoknya nge-vlog sehingga tak menarik-menarik ini sehingga aku serak ini malah tak konten insya Allah, ya yes, pokoknya aktivitas minggu, kita elonggar ya pengen nanti, waktu-waktu jelas dengan acaranya mungkin caklon yang penggel, anda enggak nilampu keseluruhannya api lewat-lewat keliwanan, iya toh kalau ini keliwanan, aku pas mergai kalau ini pas perai pasti tina minggu kan ini jadi, pesan kalau dulu-dulu -delo, kalau nyawang mong lewat-lewat sing ncawe dewe tok. Nayi wayu ngono iki sing anake wedok gojing bue karo gendong putune. Wong sing wes umum kan ngono kan. Anake sing gendong, anake digendong bae, digonceng. Ya sing ngono muni. Mbok bojone mbo nenti sing lanang ngono muni mbo nenti. ngerti. jelas ngono ya. Dadi roto-reto saiki cah cilik nom-nom wis duwe anak. Cah nom-nom wis rabi. Duwe anak eh to. Oh, roro muncul-muncul muncul-muncul ngono wong status e. Yes ngono kae, sambatane ning Facebook dan sebagainya. Wis ngono kuwi isin iki. Aku heran to. Muhammad sasi Facebook-e bahan apa aku ora gak jelas akhire ya toh. Mangkane ngati-ngati, cak nom-nom khususe sing-singgung rapi-rapi ngono kuwi ngati-ngati lah. Senengan-senengan, hiburan-hiburan ngono ya. Wis eh, butuh cukup uyake. Selaku dina iki, aja lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih, bolo.